sepur mujur ngulon yen uripe makmur kabeh-kabeh kelakon ayo ireng-ireng ka arang-arang yen wis kadung seneng angel dilarang ya ngono dibajul kena wajine panganane disusul lek paseno wis kewajibane andeng-andeng nang dhuwur irung yen wis atine seneng aja nganti bingung tandur surune tengah latar yen kepengin weruh ayo sing sabar bener kandamu klambi putih suwek langane yen wis ditinggal mulai loleh pasno ning kene aku nyambut topir saja kok matuk iramane kliya kendangane sikra katan kumya kira sinden nulis semya jajugetan iki gendeng sanga kidul pancen nyata iki gendeng saka kidul ayo para kanca ngleluri budaya langan besane rama kata jika ang leluri nyonya wiji ben bisa lestari yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa kandang ngomong atuti nyonggong katresnanmu selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning tanganku ilang barang rasa tresnaku yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong aja kandeli keras selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu
songo ban serep. Tak ding. Manis rangga manis rangga satria ing lir sampura Salating kae aku ya wis ngerti salugune wong mar dipikir aja sepincok rojake petis suwe ora kepethuk dina wengi mung kudu sulingan kayune waru yen kelingan ora bisa turu aja leren yen jan kane durung kali sosok etane nganjuk yen atine wis kadung cocok lepas seneng saben dina kebentuk sepikul bayem kabeh yen wis bisa kumpul katon ayam kabeh kemaken tengake jorone abot entek wong karo bojone ya ngono suka teles kodatan sore aja mbok pikir ngenes yen tak tinggal nyambut gawe pancen nyata iki gending sama kidul ayo para kanca leluri budaya langan bersane rama yang jenderole sangga jajuketan iki gendeng sama kidul jarene tresna karo aku mas nyatane selak karo batinmu janjine tresna salawase mas nyatane cukup sakmene wae wis karepmu wong bagus wanita nganti pilihanmu pilih prawan apa rondo ikhlas aku lila saiki aku yang wis ngerti mas tresnamu tresna imitasi janjimu koyo panganan esuk setelah sore rendang katresanmu duduk onderdil sing gampang ditempel janji Senin nganti Sabtu kucing cewek ngece aku sirsiran karo ben
Nggih, matur nuwun sanget dumateng pun Bapak Sutresno. Nggih, sampun paripurna anggenipun nindakaken inggih boten saosana lampun. Mikat paksi podang kuning tak sawang mbok aja ngece bocah kuning agawe pikir kokombe seret ireng des sawang tambah manis iba bunga yen lakon nyanding sliramu Sayang aku tak serana
iya iya kecemper merabat nekawat aja dipikir yen wis pancen ra kuat mangan gejal dioncai sing penting ana jaman saiki bener kandamu mestine ngono aku dhisik ra gelem mateni digawe becik aku mangarteni iya apa ya tenan untir-untiran kawat dadi pikiran lolek masno ya pancen ora pancen nyata sanga kidul rinacekno maju mundur bebiak sampur jaga bentur mangayobo jaya lor iki sangat hidup seni beksan waranggono tradisi loh ana ing tanah Jawa kepriye becike yen dirasakake sani hati luang ketebangan ambaro kemelan mone mangkuk susupan jaket beksan durung mesti ser ser sumunggo sapane mandhape walu-walu wong manis tanpa mundur mrawasa angkara murka jarik kawong wiru-wiru atine bingung nek suwe ra ketemu panyuwunku sing sabar wae yo Mas yo apa yang ngono pancen yo ngono dalan sepur amung siji yen kepengen urip makmur nyambut gawe ati-ati undang-andang ning dhuwur lambe cek dipandang pesona sing duwe ngono iya maling bojo nganti lali ora pancen yo ngono rokok klebot taline udar wis tak tresnani abot aja nganti buyar sing sayo sing rokok ketoraya kang tumandang gawe
piye kok? Mikul kuwajiban kanggo agayung kautaman den makmur bisa kasambatan wong manis sing manis kanca kancane ring kene padha nyambut gawe So, mumpung anom mati saranane raja kali cocok itane pare bareng wis kadung cocok dadi bojone apa yang ngono pancene ngono rokok lepet taline loro sing ditresnani abot ya amung bojo ya apa tenan lali wong tresna rapi salali sor gedang gemak injurundul niwas nyawang anake nyusul ya tenan to apa yang ngono jebara bisa kumpul bisa gambang lodik ora bisa mengking yen wis kadung sayang lolek pasenong Iya. saben dina eling Oh, ngono. ya nah ut so Witing tresno jaran sakaku lino alor balik kidul kaping nomor mestine nyusul wong manis jare lore lodik semampir pundak aja dilirak lirik pundak ning awak rusak lah tenan hot so jroning impen layak katon sirah pilih kenjing apa aku milih gendeng malu-malu ngerti jadi marem harga dan malu-malu lajan bunga susah aku tetep guyu prayogane aja gampang nasu lamun nesu tumrap awak dadi koro sampeyan
dasar pinter